Ndara Bratasena sajak diganduli karo Ndara Janaka kae ana apa kae? Ayo Sandara yo. Ya. Ayo. Lihat langit aglar padang moncar. Dimas Werkudara. Mara basa iki etumen nganggo nalar ingkang dalem. Bobote guru karo ibu kuwi mitra siadi bobot ngendi? Gumantung gone ngarani. Lho, kok gumantung gone ngarani? Wah, Ibu Kunti tak anggap bobot uripe tumrape Werkudara. Mergo tanpa ibu aku ora bakal linairake kono jagat. Sakwise ibu banjur guru. Guru uga gedhe dayane tumrap Bratasena. Mergo keparing ilmu marang uripku Guru Durna bapakku. Mergo saka ilmu kahananku ya dadi kaya ngene. Wong urip tanpa ilmu bakal mublat mabit uripe. Kaya dene wit sing gedhe diobat abet ati angin. Ngalon melu ngalon ana saka kidul melu ambur kidul etan melu ambur etan. Wah, ojo perkara bobote guru karo ibu nanging iki perkara kasatriyane Werkudara. Kasatriyanmu sing kepiye, Werkudara? Aku wis sagur ngantepi dawuh perintah Durna bapakku. Yen kanthi ora tak lakoni kaya apa kang padha ngelokake karo Werkudara, kang padha ngrasani lawan aku. Mula ora usah padha wedi. Nggonku golek ilmu, golek kaweruh iki mau. Nadyan tak rewangi nyemplung samudra. Nanging tumrap aku gedhe kapercayanku marang Bapa Durna. Wong sing gedhe percayane bakal ketemu apa ingkang dijangka. Dimas Werkudara. Wong ngangsu karo kok dadak nyemplung telening samudra kuwi tumrap aku kleru. Tumrap kowe kleru, nanging tumrap aku ya ora. Yai Werkudara. Yen ngono si Adi wis ora nganggep lawan pun kakang. Kowe tak anggap sedulurku tuwa, tak anggap pepundhenku. Mestine si Adi manut lawan apa kang dadi gawe pun kakang Yai? Aku bakal manut dawuh Kresna kakangku ning yen sak gedhakan sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso wituku ngendikane Kresna jleteg kakangku. Aku kudu nyemplung samudra. Menawi paduka Kakang Mas nyemplung teleng samudra, kula boten badhe kantun Kakang Mas, kula badhe nderek. Aja durung titi wanci kowe nyepuk tanging samudra. Janowo, aku janji karo kowe yen sing tak jlongo iki kelakon. Wah, wong Sakala besok kowe bakal nampa saka aku Janaka. Opo Prabu, kados pundi lampan menika Opo Prabu? Yai Janaka wis Yai.
Digondelana kaya ngapa Werkudara ora bakal bisa manut lawan pangrengipun Kakang. Apa Prabu? Nanging kula badhe kecalan Kadang Werda. Saiki kene wae ya. Ora usah dadak siap dinangisi marang kahanane Kadang Pujodipati. Nanging tumrapipun Kakang, perkara iki didumuk sarta digoleki tuk sumbere lelakon iki. Tuk sumberipun kados pundi? Sapa to sing dawuh Werkudara nyemplung ing samudra? Ora liya mung Bapak Guru Begawan Desa kowe yo melu-melu sepita karo Ndika Desa. Saiki coba ketungan. Apa pendhita ingkang dawuh lawan muridé supaya nyemplung ing samudra mau? Kang nganti muridé Anderpati kaya ngono mau? Apa iso pantes dadi gurune Janaka? Coba aku tak takon karo kowe Janaka.
iki kok ana titah nganti ana sak tengah samudra yen tak waspadake iki kaya kulub Werkudara. Aku iki apa mimpi papan ing pulau tengah samudra kang asrine kaya mengkene. Bangunan iki nyenengake pergawane tentrem ati. Iyo bocah gajah wijen papan ngono papan kene. Kowe kuwi sapa? Anake sapa? Kula Werkudara bagya sak prapta kita ana ing ngarsa ulun. Lancang cuman roho dene kuwi mung derajate bocah. Waring nyebut aku mulung kowe sapa? Kok wis ngerti kelawan aku? Ulun iki Jamata, dene bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Ruci Bathara. Bathara Ruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kanyogake lan ora anyogake. Kahanan ulun bareng para kahanan kita Werkudara. Wah, yen pancen kowe widewa mesti awas panding aku. Mula aku jaluk titikan yen kowe bisa nyebutake alur kang nuwunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Iya. Werkudara. Ulun bakal mituruti panyuwun kita. Jeneng kita ngono putra Prabu Pandhu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa ya kuwi Puntadewa jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur nakla sadewa kang wijil saka Demadri. Mengono apa ora Werkudara? Iya. Dene Pandhawa ketua kita kuwi anak Abiyasa. Abiyasa anak Palasara, Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem. Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan. Parikenan anak Bremana, Bremana kuwi anak Brama. Brama kuwi anak Bathara Guru. Kuwi mungguh kang dadal kita Werkudara. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananku tunggal jati ing kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah dodok karo kuwi nek aku njaluk titikan. Waton kuwi bisa batak apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kuwi kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngerti lan ngerti apa ingkang tak upaya. Yer Werkudara. Kula namung tansah ngijabahi kang dadi panyuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mangkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan. Aja nganggo yen durung weruh werdine kang dienggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung ana papane kang sinembah. Ya kanthi waton saloka mau ngger. Ulun benerake marang lekas kita nggon kita ora kesusu nindakake samubarang gawe. Luwih-luwih ing bab dununging panembah. Kita tindingi Kakang Pramana luwih dhisik, ya mangkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun hambatan sedaya kita teko kene ya kuwi ngestokake parentahe guru kita Begawan Durna kinen upaya kang tirta pawitra maning suci. Dene nganti kita lewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh sampurna. Rohanira kula Werkudara. Durna kuwi ora kleru. Pancen ing kene papane kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara, ya Sang Mahar Dikentrat kang bakal mbabar kawruh kasampurnan lawan jeneng kita kula Werkudara.
wonten enten bilih paduka dunung ing kiblat gegayuhan kula. Ing wekdal menika kula ngaturaken sembah sugeng punjuk dhateng paduka kula. Iya kula ulun tampa lan ruhanira mula guru kita mundhut tirta pawitra maning suci minangka pitukane nyawu kasampurnan kuwi bener. Sabab tirta pawitra kuwi tegese banyu panguripan kang luwih dene maning suci kuwi tegese bening lan resik. Dadi kamu kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulang luhuring jiwa kang sarta sucine bebudhet. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadéngah manungsa, mongko asor jiwane lan tetep bebudene netepi tembung mustra kang tanpa guna. Malah bisa uga dadi salah kedaden. Wong mau ora bakal lemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cetane kula sira manjing gua garbane ingsun supaya enggal ketemu lawan kang sira upaya. Bumulun menawa iki keapan kula manjing wonten gua garba paduka. Jeng paduka namung alit dene kula gembira. Gedhe ndi jeneng sira lawan jagat iki? Nadyan jagat saisine kabeh wis kawentu dening ulun. Nggih, lajeng margi pundi kakedah kula Mbah Bulu. Buat Udara, jeneng kita mlebu lewat karo ulun ingkang sisih tengen iki nggih. Apa kang sira dulu kula? Ulun kula papan wonten papan jembar tanpa pagut miwah kula boten saged punika kiblat. Maracaba, sira hangesti marang ulun nggih. Samangke sampun pono durunge kiblat miwah sumurep warni wolu inggih menika Abro Markata putra